budaya. Asik, asik. Tangannya yang belakang mana dong? Yeay. Asik. Kang Karno putra pacar kayane aku. Banyak dong. Asik. Matur semanuwun dumateng Bapak Ibu niki kapuri wedal sampun dalu mungkin langgame kirang 3 lagu utawa kali lagu ya Mbak ya siap. Jadi niki pun kesepakatan jam 12 kurang deh ya tapi kurang 3 lagu ya siap oke lagu kurang nekan mana jangan iya Ben ini versi Samboyoan. Monggo. Manggapi napa? Terpaksa. Heeh. Terpaksa Mak. Monggo. Ini kok jami kabel. Meneng ayo Mas Putih. Ingin
Iki makasih nggih. Nggih, gending apa sing enak sing nek nyanyi Mbak Yeni. Mbak Lia, gending apa sing enak? Sing enak pertemuan tak ketah. Pertemuan. Nggih. Nggih, pertemuan. Oh nggih. Pun nggih, pertemuan kali santri pekok Pak Beto nggih. Mantun iki pun pamit wangsul. Wedale pun dalu nggih. Itu pundi, Pak? Nggih kemanukan iki mojo anyar niki teng Pacitan. Niki teng pundi niki? Nggih, teng Pacitan pun. Heeh. Kantin kali lagu Mas Udar. Matur nuwun pamit wangsul. Nggih. Nggih. Oh iya. Kau mungkin jam 3 ya. Oh iya jam 4. Jam loro ya. Oke. Coba. Weh, pertemuan Mbak Yeni. Matur nuwun pamit wangsul ya. Pertemuan karo Ganti pokok matur nuwun pamit wangsul. Mbak Liang ya.